Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Para sederek kadang setresno kakung semua putri kaum muslimin wa muslimat ingkang mugi tansah pinaringan rahmat saha taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Sedaya puji lan pangalembono monggo sareng kula aturaken dumateng maksudipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa paring mapinten-pinten kanikmatan dumateng kula sami ingkang arupi kenikmatan Islam, iman, saha kesehatan sehingga wonten ing dalem menika kula sami saged nglajengaken malih pembelajaran ngangsu kawruh muti ilmu ingkang makepan kalian agami kula sami menika agami Islam. Para sederek rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing kalau dengan menika kula badhe ngaturaken ing menika perkawis-perkawis ingkang makepan kalih tauhid utawi akidah Islam nglajengaken ing menika pembahasan ingkang saderengipun. Wonten ing pepanggihan saderengipun sampun kula aturaken ing menika syarat-syarat rukun-rukun kalimah la ilaha illallah sagedipun pirsani malih wonten ing nggih menika video saderengipun. Wonten ing kalau dengan menika kaya kesempatan menika kula badhe ngaturaken ing menika pembahasan syahadat anna Muhammadan Rasulullah utawi syahadat anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ku nyekseni menawa Muhammad kuwi titahipun Allah, hambanipun Allah lan utusanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Syahadat bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kawula lan utusanipun Allah Subhanahu wa taala menika kanthi menika dalil wonten ing ayat Al-Qur'an bilih Allah Subhanahu wa taala menika wallahu ya'lamu innaka la rasuluh lan Allah kuwi mangerteni menawa sira Muhammad kuwi teman utusanipun Allah. Menika Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan
menawi bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kalebet menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula sami kedah pitados bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kaulan kabulolan utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika nggih dalil menawi Rasulullah SAW dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kalebet utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, maknanipun menawi kula masani menika nyekseni bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika hambanipun Allah Subhanahu wa taala, utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih menika gadai arti atas dikul jazim min samimil qalbi al-muwati'u liqawli lisan bi anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ila saqalain insihim wa jinni. Syahadat anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu menika ngadai arti menika atas dikul jazim. Nggih menika pitados kanthi saestu-estunipun pitados min sami menika saking nggih menika lubuk hati yang paling dalam utawi saking nggih menika manah al-muwati'u liqawli lisan ingkang jumbuh kalian napa ingkang dipun ucapaken lisan bi anna Muhammadan menawi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika Abdullah wa rasuluh nggih menika titahipun Allah Subhanahu wa taala, hambanipun Allah Subhanahu wa taala, kawulanipun Allah Subhanahu wa taala, wa rasuluh lan ugi utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ila saqalain lan kok diutus dumateng kalih jenis makhluk nggih menika insihim wa jinnin. Nggih dumateng manungsa lan ugi dumateng golongan jin. Nah niku ingkang kawastanan menika napa syahadat ulama sami nyasani bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika nika hambanipun Allah Subhanahu wa taala, kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad menika makhluk sanes menika napa? Sanes sesembahan lan ugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya sampun samangke kula sami ndadosaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggadahi ampun kula sami meyakini nggih Nabi Muhammad menika nggadahi tingkatan kados dene tingkatanipun Allah Subhanahu wa taala ampun nganti menika awit Rasulullah SAW menika hamba Allah, kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Dengan ampun ugi kula sami ngremehaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awit menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan menika kedah dipun yakini nggih wonten ing manah lan dipun ucapkan wonten ing lisan. Awit menawi tiyang menika namung ngucapaken wonten ing lisan ananging boten dipun yakini wonten ing manah menika boten benten kalian tiang-tiang munafik. Tiang-tiang munafik menika nggih ugi ya nate kandha bilih
Duh jeung Nabi kula sami nyeksani bilih panjenengan menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging ucapanipun tiang-tiang munafik menika namung lamis, namung apus-apus, etok-etok. Amarga wonten ing atinipun menika boten jumbuh kaliyan menapa wonten ing lati. Wonten ing lisan. Menika tiang-tiang munafik. Nah, para saudara kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah, menika maknanipun utawi artinipun syahadat anna Muhammadan abduhu wa rasul. Salajengipun menika syarat la ilaha illallah, syarat menika syahadat anna Muhammadan rasulullah. Menika syaratipun tiyang menawi piyambakipun matur kanthi lisanipun syahadat anna Muhammadan abduhu rasul. Menika wonten syaratipun, menawi syaratipun boten dipun tindak, dipun napa, boten dipun lakoni, boten dipun lampahi, menika sekasake samangke boten manfaat syahadatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika hambanipun Allah lan utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados menika wonten ing syarat menika dipun sebataken ingkang sepidah menika tasdiquhu sallallahu alaihi wasallam fima akhbar. Menika kedah kula sami pitados menapa kemawon ingkang dipun kabaraken. Menapa ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika kedah kula sami pitados percaya dipun imani menapa ingkang dipun aturaken dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an. Menika kan kalebet menapa ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika menyampaikan dugaken wahyu saking Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi Al-Qur'an dan sunah-sunahnya, sunah-sunah Nabi. Menapa kemawon ingkang dipun sebat, ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika kedah kula sami imani. Kados wonten ing ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala ngendika innahu man yusyrik billah faqad haramallahu alaihi jannah wa ma'wahun nar. Sak temene wong-wong kang nyekutokake Allah Subhanahu wa taala kuwi bakal Allah mengharamake tumarepe dheweke surga lan papan dununge bakale neraka. Anika ingkang kalebet dipun kabaraken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ancaman demen tiang-tiang ingkang tumindak syirik utawi menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kula misalnya kedah meyakini lan pitados bilih ancaman menika wonten surga lan ugi wonten neraka. Tiang ingkang mlebet wonten ing surga menika namung tiang-tiang ingkang bertauhid dengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namung ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiang wonten tiang kok piyambakipun nyembah dumateng sak sanesipun Allah Subhanahu wa taala, menika mboten bakal mlebu surga. Menika kedah kula sami meyakini. Menika ingkang sepindah. Engkang nomor kalih menika wa ta'atuhu fi ma amara. Engkang nomor kalih menika syaratipun syahadat anna Muhammadan Rasulullah menika taat dumateng menapa ingkang dipun perintahaken Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Menapa ingkang dipun aturaken ingkang dipun perintahaken Nabi kedahipun kula sami menika napa taat ampun duraka. Kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih merintahaken salat yang sauda nggih sehari semalam rina lan wengi menika nggih kaping gangsal. Salajengipun menika wonten ibadah poso Ramadan kewajiban nggih lan ugi zakat nggih lan ugi wonten ibadah haji. Menika kula masalah kedah taat dumateng perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih dilakoni nggih. Langkung-langkung dumateng kula sami dipun syariatkan menika salat jamaah. Nggih, salat jamaah nggih dilakoni. Nggih dumateng nggih tiyang jaler nggih menika nggih salat jamaah. Ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan ugi para sahabat menika napa nggih senantiasa nggih menika jagi salat jamaah menika taat. Nah menika dipun sebataken wonten ing salah satu hadis sanesipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merintahaken Mu'adz bin Jabal nggih nalikanipun dakwah wonten ing Yaman nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih pun nate ngendika nggih dumateng Mu'adz bin Jabal. Menapa ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah ngendika innaka taqdamu ala qaumin min ahli kitab. Hei Mu'adz, sak temene kowe kuwi bakal nekani ahli kitab. Yahudi utawi Nasrani. Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ibadatullah. Mongko dadekno awal dakwahmu kuwi supaya wong-wong kuwi mau padha ngibadah mung marang Allah Subhanahu wa taala. Ibadah niku kathah nggih, boten namung salat kemawon. Ananging ndedonga kedah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih, nyuwun perlindungan saking baya nggih menika namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah nika kathah ibadah. Nah, ndadosaken ibadah menika namung dumateng Allah Subhanahu wa taala menika ingkang dados inti dakwah ingkang dipun perintahaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila pun sami kedahipun menika napa? Menawi dakwah ampun nganti lali lan ampun nganti leno. Nganti lali saking dakwah ngajak-ajak dumateng tauhid dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih ibadah menika namung dipun tujuaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, boten dumateng saksanipun Allah Subhanahu wa taala. Ampun samangken donga dumateng menungso. Donga dumateng nggih srengenge. Donga dumateng bintang-bintang nggih. Ibadah dumateng saksanipun Allah Subhanahu wa taala. Berkorban kalebet ibadah. Menika kalebet menika perbuatan nggih tumindak kesyirikan. Sampun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika fa idza arafullah nek wis wong-wong kuwi mau ngerti nggih Allah Subhanahu wa taala haipun Allah Subhanahu wa taala dipun ibadahi nggih fa akhbirhum anallaha qad farada alaihim khamsa shalawatin fi yaumihim wa lailatihim. Pa wanana kabar marang wong
kuwi menawa Allah kuwi paring kewajiban marang dheweke kabeh salat 5 wektu sedina sawengi. Salat nggih isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. Menika perkawis ingkang wajib kedah dipun lampahi lan dipun nggih tindakaken dening kaum muslimin. Nggih. Salima menawa ifaida fa'alu yen mus padha nglakoni fa akhbirhum anallaha fardhu alaihim zakatan min amwalihim wa turaddu ala fuqaraihim. Lan parang kabar marang dheweke kabeh menawa Allah kuwi paring kewajiban marang wong sugih. Ya kuwi kewajiban zakat lan banjur mengko di wenehke marang wong-wong kang fakir, wong kang miskin ora duwe. Nah menika nggih kalebet perintah-perintahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langkung-langkung sami kedah taat nggih. Langkung-langkung menawi perkara sampa ingkang hukumipun wajib. Ingkang nomor 3 syaratipun syahadat anna Muhammadan Rasulullah menika wastinabu manaha anhu wa zajara. Menika kula sami nabihi ngedoi menapa ingkang dados awisanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Dipun tilaraken menapa ingkang dipun larang dening Nabi. Nabi paling larangan nggih. Nabi sampun ngemutaken nggih memperingatkan iki amalan iki aja dilakoni, amalan iki didoi. Kedahipun kula masang nggih menika ugi nabi nggih. Amalan-amalan menika kados to ingkang dipun sebataken nggih dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten ing hadis riwayat Bukhari saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Ijtanibus sab'a al-mubiqat." Dono 7 perkara kang njlomprongake menungso. Kang mubiqat, al-mubiqat menika membinasakan. Qalu ya Rasulullah, do Rasulullah, do njeng Nabi, wa ma hunna. Napa niku perkawis kang 7 menika? 7 perkawis menika menapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, qala asyirku billah, ya kuwi aja sira kuwi tumindak syirik marang Allah. Ini ibadah yang namung dumateng Allah, nampun ibadah dumateng makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng srengenge boten dipun keparengaken, dumateng bintang-bintang boten dipun keparengaken, dumateng napa wit-witan ingkang ageng angker nggih, dumateng gunung-gunung, dumateng sendang-sendang nggih, dumateng jin-jin ingkang kadang kula niku dipun sebat nggih penguasa napa niki, penguasa napa niku. Hawit ingkang nguasani kula sami, ingkang nguasani sedaya alam menika Allah Subhanahu wa taala. Aja sira tumindak syirik. Nggih. Ingkang nomor 2 ya kuwi wasyihru, sihir. Nggih. 3 santet, nggih. Napa malih? Nggih. Jampi-jampi ingkang mengandung mantra-mantra ingkang syirik nggih. Menika perkawis ingkang kedah dipun tebihi. Ampun malah nggih dipun celai. Nggih, perkawis ngoten menika kedah dipun tebihi tiyang ingkang ngaku muslim. Nggih, mboten namung napa pengakuan wonten ing lisan utawi ugi mboten namung wonten ing nggih kados busanipun muslim. Ananging kedah amalan-amalanipun ugi menika amalipun tiyang ingkang muslimipun leres, selanipun leres.
Salikun menika wa qatlu nafsi allati haramallahu illa bil haq. Lan aja sira kuwi mateni wong liya kang ora ana hak. Nggih. Menika kalebet larangan nggih. Mboten gampang nggih napa tiyang niku mejahi tiyang sanes. Kejaba wonten hakipun kados menawi wonten hukum nggih menika qisas nggih. Lan sabeturipun ingkang dipun dipun keparengaken wonten ing syariat. Wa aku riba lan aja sira kuwi mangan riba. Mangan riba itu utang ya 100.000 ya kowe tak utange 100.000 ning sesuk baline 110.000. Iki 105.000 wis. Nah, menika kalebet riba nggih. Nek utang 100.000 ya baline 100.000 nggih. Mboten kok ngundak menika kalebet nggih perkawis ingkang dipun kedah dipun tebih dening seorang ingkang akan piyambakipun muslim. Wa aku mal yatim lan uga aja sira kuwi mangan bandane cah yatim. Cah yatim menika mboten sampun mboten gadhahi bapak nggih. Pondhonipun menika amanah nggih. Ampun samangke tiyang ingkang dipun paringi amanah menika nggih mengambil dari mendet pondok menika kanthi cara ingkang boten sae menika kalebet menika aku mal yatim. Kalebet menika atawali fi atawali yaum az-zahfi. Lan uga mundur saka palagan medan perang menika kalebet nggih perkawis ingkang kedah dipun tilaraken. Nek wis mlebu wonten ing medan perang nggih kedah perang nggih. Kejawi munduripun menika wonten taktik perang. Menika menika kalebet nggih menika dosa ingkang ageng. Wa qatful muhsanat al mukminat al ghafilat. Lan kalebu dosa kang gedhe kang nggih njlomprongake mungsa menika wonten ing kebinasaan nggih menika menuduh nggih wanita kang mukmin nggih kanthi perbuatan zina. Kamangka dhewekipun menika berlepas diri saking perbuatan menika. Menika kalebet nggih perkawis ingkang kedah dipun tebihi dening seorang muslim. Menika ingkang nomor 3, ingkang nomor sekawan nggih. Wa alla yu'badallah illa bima syara'a. Ya kuwi wa alla yu'badallahu illa bima syara'a. Syaratipun kula sami menika meyakini bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah, kedahipun kula sami menawi ibadah dumateng Allah niku kanthi caranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi kanthi syariatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampun damel-damel piyambak nalikanipun kula sami ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wah iki apik kok iki. Nabi wonten tiyang wah tak salat subuh orang rakaat tak gawene 4 rakaat nek tambah semangat apik esuk-esuk engko sing awan salat zuhure tak gawene 2 wong panas-panas nah menika kalebet menika napa ibadah ning tata carane niku kanthi napa karepe dhewe. Menika dipun wastani perkawis napa menika bid'ah. Ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi caranipun piyambak. Zikir menika sampun wonten tuntunanipun, nggih to? Caranipun salat ugi sampun wonten
tata caranipun wudu pisampun wonten tata caranipun ampun samangke nggih tiyang menika wonten nggih menapa damel tata cara ibadah piyambak ingkang boten dipun syariataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nggih wonten salah satunggal menika asar nggih saking Mujahid bin Jabir Al-Makki nggih menika ngendika dakhala Ibnu Umar masjidan nggih ya kuwi Ibnu Umar nggih Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma niku mlebet masjid yusolli fihi banjur piyambakipun salat fasami'a rajulan yusawwibu fi adzani dhuhri. Nalikanipun piyambakipun salat niku piyambakipun Abdullah bin Umar menika mireng wonten tiyang kok adzane niku kados adzanipun menawi napa salat kados salat subuh. Kamangka menika salat zuhur. Nggih menika napa wonten tambahanipun as-salatu khairum minan naum. Taswib as-salatu khairum minan naum. Utawi wonten panggilan ingkang nggih sanesipun. Banjur menika napa Abdullah bin Umar fa kharaja ya piyambakipun langsung dal wa qala akhrajatni al bid'ah. Aku metu ki mergane ana bid'ah ana ing masjid iki. Menika ndaken bilih napa para sahabat menika teliti nggih anggenipun ibadah. Ya menawi wonten sampun wonten tuntunanipun nggih ampun samangke odo-odo piyambak. Odo-odo piyambak. Nah menika kula sami menawi sampun ngakeni bilih Nabi Muhammad menika utusanipun Allah nggih. Ya menapa ingkang dipun beto menika ingkang dipun pitadosi lan dipun lampahi. Menika langkung becik. Sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ugi ngendika ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dhalalah. Sira kabeh kuwi melu wae manut wae aja ada-ada dhewe aja gawe lelaku dhewe. Ittabi'u manut marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja ada-ada dhewe aja gawe-gawe dhewe. Faqad kufitum sak temene kowe kabeh kuwi wis cukup. Cukup pantun kula mesane kaum namung manut menapa ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi menika napa menapa ingkang sampun dipun syariatkan wonten ing agama Islam melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, menika syarat-syaratipun ya syahadat anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salanjutnya menika rukunipun rukunipun syahadat menika wonten kalih rukun. Dan menika i'tirafu bi risalatihi. Kula misalnya kedah pitados mengakui bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad menika Rasul Allah Subhanahu wa taala. Awet wonten nggih menika golongan utawi kaum nggih ingkang boten meyakini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah. Kados tiyang Yahudi boten ngakeni bilih Nabi Isa menika utusanipun Allah. Tiyang Nasrani boten ngakeni bilih Nabi Muhammad menika utusanipun Allah. Kula mestane kedah meyakini sedaya nabi menika dipun yakini utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Nabi Isa nggih ugi menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Engkang nomor kalih menika i'tiqadu ubudiyatihi lillahi Subhanahu wa taala. Kula sami kedah meyakini bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika dados titah lan ugi kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang beribadah dumateng Allah Subhanahu
wa taala Nabi Muhammad menika sanes sesembahan. Ananging Nabi Muhammad menika hamba Allah, titahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ibadah ingkang nggih manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah menika para sedherek kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahmatullah, yang atawasipun pembahasan syahadat ya anna Muhammadan abduhu wa rasuluh artosipun nggih sampun kula aturaken, kemudian syaratipun sampun kula aturaken, dan terakhir menika rukunipun ugi sampun kula aturaken. Ya, menika ingkang saged kula aturaken wonten ing kesempatan menika mugi-mugi bermanfaat nggih ngakon-ngakon dumateng diri kula pribadi, sumramipun dumateng kaum muslimin sedaya nggih. Kita akhiri pungkasi pembelajaran menika, kajian menika. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.